Bek isih sing ngene wae. Kowe sesuk bengi nak samangkat kowe dodol obat ning Parang Kusuma wae. Kocomotane sapa? Kocone matane mau lho, kocone matane. Kocone matane matamu kuwi. Kocone motone. Iki sing lele maringi wong njaluk lagu mau. Oh iya, kuwi jenenge apa nek basa Jawane? Kocomoto. Kocone dudus, iya apa jenenge nganggo Surya Surya. Tesmak. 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 Oh, Dodo Surya Kanta. Keren terbagian seantero negara ini kuih lupa gak marahi kuih pekok malah sudah lama lah kaya rap kuih kuih tak polo lho kuih sebe ini nek piyai semene kiki manut omonganmu terus ngelamar kerja nih gona aku terus nek sing ngusung gamelan pulang patang puluh ben buyar dasi pusing terus nek dekor aku iya gak sih dan kucai gula kaca itu gecek biasa ya deh. Kian yang sing nyuwun meneh no, yo soko sopo, soko wah, ya kian nyuwun sapu tangan, yo soko Mas Iwan dok pokok delingo, bu yo pokok delingo, ayo Mbak Elisa, urung sapu tangan rasa digrimingi pelok barang, aja gugupan toh, iya, sapu tangan kok jadi, omongin lagi jaluk kok yo nek tak kei nek ora iya yo. Halo segeng jalu semuanya, masih bersama saya Elisa Orchards Alasos dan terkeren terbukeng yang ada di dunia ini. Halo semuanya, jangan lupa tetap di subscribe loncengnya di nunul ya, tetap di subscribe channel Dalang Seno, jangan lupa ya. Bahasa apa di nunul? Di nunul bahasa Jawa di nunul. Ayo bahasa ditekan nek bahasa Indonesia. Halo subscribe kan ora ditek. Tekan lonceng ngono kok di nunul. Itu enggak ilmiah, enggak ilmiah. HP itu enggak empuk, Om. HP itu tuh atos. Jadi enggak ada kalau ditekan apa yang ditekan. Enggak ada, enggak bisa dia ditekan. Di apa namanya itu? Pegang, sentuh. Ah, ora di nunul. Touch. Iya. Yeah. HP kok dinunul? HP ini tidak dinunul, HP ini bakal kaget. Iya. Yeah. Seorang Dalang Seno yang udah mencapai 100.000 subscriber. Baik, isi sing ini baik. Kue sesuk bengi nak samangkat, kue dodol obat neng Parang Kusuma baik. Aku malah kue bakul obat ora. Promosikan gitu loh, sebentar lagi dapat silver play button, tak promosikan biar semakin keren ini di Delingo. Ngerti? Mendi? Tumuwo tekik ngono lo, ben soyo tekik, ben semakin biar semua sedunia kenal dusun tekik, tumuwo Delingo Pantul, Projo Taman Sari. Wah, gue ngerti apa-apa. Bantul ya apa? Projo Taman Sari Yogyakarta. Berhati nyaman Sleman. Sempodo. Itu. Nek luar kota, Klaten. Klaten bersinar. Korea. Mengapa tekan Korea? Ono. Korea ono. Apa? Kowe sing kurang cerdas. Apa? Korea berawan. Kok berawan? Amerika hujan. Kowe kok Google ya? Wis takon karo Mbah Google mau. Lah ya ora kok kuwi jan. Ono ramalan cuaca ki ngono kuwi, Korea berawan. Oh iya, Jepang berawan. Ning Dalingo ning kene cerah ya Pak, cerah. Nah, luar biasa ini mengawali Rasulan. Rasulan iki mau kok kok kocone matane ora dienggo meneh. Kocone matane sapa? Kocone matane mau lho, kocone matane. Kocone matane matamu kuwi. Kancane motone iki sing lele maringi wong njaluk lagu mau. Oh iya, kuwi jenenge apa nek basa Jawane? Kacamata. Kancane dudus iya apa jenenge nganggo Surya Surya. Tesmak. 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 Oh, Dodo Surya Kanta. Wih, Dalang Seno terkeren terbagian seantero negara ini. Kuwi lho. Enggak marahi kuwi pekok malah. Sudah lama lah kaya rap ora. Tesmak nek kok. Tesmak kedep, tesmak akunya. Aku berarti kedep. Lho kok kacamatane kedep? Matane sing kedep. Oh, matane sing kedep.
gap test mak eh kok coba tane masuk iso ngene-ngene ya ora. Iya. Aneh. Iya, wah iki kalang sinden saka blasteran iki dadi nek omong angel. Heeh, iki pancen bapakne Jawa, mbokne gembel ya. Ora apa-apa, aku dipadake wedhus ra apa-apa. Wah, ngerti. Ngerti deh, dipadake wedhus. Ora jengkel aku ra apa-apa, sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa. Beres. Muni wedhus lah, muni apa ulet apa bebas. Ulet ya ora kaya. Iya, Mbak. Ya carane aku kaya biting kaya ulet ngono. Apa? Kaya biting kaya ulet. Ya meng kurang karena kan kamu masih jomblo. Iya. Besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk sendiri. Ora ditak-tak-tak nggo mayang kok tak-tak-tak. Kuwi gatel po piye tanganmu, Ting? Ngene iki omong mayang kok malah tek tek tek. Cah kok mesti kurang gawean lho. Iki sesuk-esuk paling ya ngusungi Depok barang wanting iki. Wah, wis. Ya ora kok ya. Sinden kok ngusungi Depok. Ya hiperaktif iki pamerkane. Iya. Ora iso meneng wong iki. Ora iso meneng kok ngopo meneng? Kok bokonge dipindahke wo, pindah tengen. Kok wis pindase dilebokke ning kok. Wah. Pusing karo sinden siji. Ya ora. Wong iki karo kancane kok ngendas-ndaske lho. Iya. Cahitan lah. Ya Mbak Elisa. Yes, sowan. Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo memberi doa kepada anu dusun Desa Temuwo. Desa Temuwo. Basa Jawa lho. Temuwo itu artinya apa toh, Pak? Aku ora ngerti, aku takon Pak Lurah. Oh, bukan beda. Apa? Tukul. Tukul. Temuwo iki tukul. Ah, tukul. Tukul. Tumbuh, grow up. Ah, grow up. Iya. Yeah. Tukul. Tukul berkembang. Kaya iki seragame anyar iki padake. Wah. Berkembang kaya negara Indonesia berkembang. Wis gek omong. Ya engko sikek tak mikir basa Jawa e. Inggih kula sowan wonten tekik tumuwu. Mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Terus sane lemah subur, lemah subur. Heeh. Toyonipun kata. Amin. Da pedagang yo gula ke murah atau lelara. Wah pinter. Amin. Sing engko pekerjaane lancar, sing durung ana kerja ya kerja. Nek isih durung entuk meneh takon Pak Seno wae. Mengko kon nabuh apa usung-usung gamelan. Kowe kok tak polo lho wis. Iki nek piyai semene iki manut omonganmu. Terus ngelamar kerja nih gue naku terus nek sing usung gamelan pulang patang puluh ben buyar dasi pusing terus nek tekor aku. Iya ye sampun ye matur suwun nembang apa? Nembang apa? Sing anyar wing sing disinau wingi. Oke ra masalah dijajal apa lagu? Angenteni. Angenteni. Angenteni karya Pak Mantep Sudarsono. Hah? Karyane sapa? Gimantep Sudarsono. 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 Nek biayane mresani mesti muring-muring. Mantep. Sidan bukae sidin. Sapa ta ana jenenge sidan bukae. Kaiso nirake, Pak. Aku ki wis kaya anake kok kowe iki. Waduh. Wah, anak saka ngendi ndelok itu nganu akte kelahiranmu? Ya ora ngasanggo akte kelahiran, beliau itu guru saya, senior saya, oh, bapak guru. Saya. Oh, iya iya iya. Kae sidan bocah kula kajar iki gecek dase kene. Gecek dase apa gecek dase? Gecek dase iki siramu didak. Waduh, emane man. Ku tak ke Mantep Sudarsono kok Mantep Sudarsono. Sudarsono. kuwi ndase limbuke kok dikeplak terus kok ora bocor ndase. Iki suwe aku ora limbuhan kok sae. Anarkis iki. Limbuke anarkisten lah. Ya sekarang ya ning sing nirokke oh Pak karaku wis kaya nganggep anake dhewe kok. Baik, gawe kaya debak. Ngomong apa, Pak? Kaya debak. Kenen pek. Kaya pilek.
Nganggo bawa ya, Pak. Nganggo bawa, ngenteni, siap-siap iki. Nggih, niki Pangkur Rinoso, tapi coba dulu. Aku belum pernah. Pangkur Rinoso coba dulu, ya. Ana kira-kira pengendange wingi mulih ora rampung latihan men dikendangi wayu sik ora apa-apa. Ya, men sing latihan runtut tekan sore tekan bengi. Ya, ngono. Ngendek mbangane rusak, malu aku. Ah iya. Rinoso sayang ka rasa engko wayu dikai 75 wis trimo. Tin men ngunekke sarung jagung slendro. Ha, wingi latihane dhewe sarung jagung slendro terus ayu engko bajigur kahot. Hah? Bajidor apa bajigur? Bajigur apa, Pak? Bajigur kahot. Bajigur kahot. Cucara Mbak Sunda iki lho. Oh, bajigur. Kok misuh to, Pak? Bajigur iki ora misuh, jeneng lagu kok. Oh, jeneng lagu. Bajigur apa? Bajidor. Oh, bajidor dudu bajigur. Eh sakarmu kowe iki ngayel. Nek ning Sunda jenenge bajidor. Oh, bajidor. Nek ning Jawa jenenge yo jenenge bajigur. Oh, bajigur. Kaya wedang yo. Kok ngerti wedang bajigur? Wes tau aku. Wedang kowe wes tau. Wes. Doyan kowe. Doyan. Lah kok lagi disapokke. Kon mangan sampah. Wedang wah iki lho Om. Nganggo jahe padake plastik barang. Nek doyan ra apa-apa. Kapan sumending sisihmu. Sruning kabeh dungku
melo ya neno neno geledang geledang kae teko pranyata cincine datang citra seneng di matur nuwun ini rak toto kata nih orang koyo gih pacar juga pak jayat iya sinden kok koyo kena iya ya suara apa-apa karang ya ciri kasih bahasanya koyo ngono iya mbak Tatin genti iya wis ribet gimana wis nyasmitani karo aku sarung jagung itu aku rung siap ya pak iya pokoknya siap lah siap kudu siap nganggris di goni sarung rak siap priman pak ayo kuih sarung jagung selindro wiki karak kuih nyuwun sarung jagung selindro dikon dikul latihan kok saiki rakwani diunek kuih gih wani ning betul catetan rapopo nggak catetan rapopo oh gih betul dicowok toh rak iya ya kuih senekak ke wong PBKS takkan juga ya joko watir itu PBKS tenan iki wadah ke nyebalak ke ini ke Sinta nih? gendang gendit kok ini? gendang gendit ayo kayak ini
Sopo iki? Iki bapakmu. Alah. Bapak kok seneng dangdut? Tete tinggo, Pak. Nek karo dangdut iki senenge ra jamak-jamak. Ayo, Ting. Ayo. Langsung. Tak tindak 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 di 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 tak tindak gendeng di di si ayo dang nyanyi ye niku kaya Pak Mondo to susu muni piye kowe langit persis sih pentekne ra ana apa jenggot ayo ya siap kuwi aduh Wong PWKS e. Ya. Langsung nggih? Langsung piye bawani kok? Heh? Bawani. Bawane ngan mawon nggih kadung tresna nggih. Heh? Eh? Pripun ta? Loh, kok malah lunga? Ya engko sik engko joget tenang wae. Kadung tresna ya ora apa-apa. Rina wangi hati-hati tanpa der tanpa nindra Yun kayung yun marang slirane nana tansah gumawanging netra aku jane ora apa-apa nukoke seragam sinden iki ning awakmu iki cilekno aku iki paring larang dhewe. Sinden kula apa? Kancane do semeter setengah wis dadi kebayake kowe dadak 4 meter setengah. Nggih mboten. Lemu banget. Mulane kuwi kaya ayu kuwi tuku pit, pipitan nek dong sore kae sadurunge dandan, keringete metu awake sudo. Kok nek sedele ilang piye? Kenapa? Malah lambemu malah ngomong. Ayo diganti sing rada jebebe. Iya. Medun bareng ngerem medun nang arep omah kok. Loh, sadele nanti. Bareng ngadeg tiba dhewe cepok. Wah, iki apa? Tekan ngendi ya mau? Neno neno. Tansah ku mawanging netra Anoman Anoman sapa kaya nganu e kaya apa jenenge Anoman Obong e Anoman Cancutu Mandang Karya ngalengko wis dadi areng geger ana ana dang tutut bongo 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 sarung jagung blender jangan istirahat tau ayo kowe iki Pak oh bewane slendro ning iya serati kadung tresna sok rang rungokke sinden ki ilang ana tembung ngeng jero ati kadung kuwi jane ora masuk ning nggon swara apik jero ati kadung tresno tresnane wae o karo a karo i nek tembung mati yo jadi teruske jero ati kadung kula biyen sekolah oleh kan ngonten iku. Ya ora iso kuwi olah vokal. Berarti kleru gurune ya. Kleru. Iya. Awas yo to. Meneng nek ora
ora menangi to. Pak Wasio nggih menangi. Menangi. Guru SMK-e Pak Wasio nggih. Kirunge kaya jojon kae. Tan liya hamun sliramu satemah lara asmara Gua lu lo gaul kok yo. Tinggal jajar sih coba. Apa apa lah. Yo gleleng. Tinggal dah. Yo menang aku. Ngajar. Akan nganggu. Ayo coba dijajal apa orang kok. Nek apa tak kayak kowe kok. Keren. Cementer gelungan kok. Nek nganggu. Guys di gusik coba tak. Wak koyo rentenir. Wow. Marai jatel iki marai joget iki. Aku namane dalehke kono wae, dalehke kono. Mama mama kendak kaslupan. Coba sa dijajal sa, Elisa dijajal. Nek kowe sik kuru iso ora apik ya. Ora. Ora ngene kok. Tapi orang muni lah coba. Masnya enggak aku muni. Aku kelemon kok mesti muni. Jajal meneh apa piye iki? Ah, jajalan. Elisa we ora muni kok kowe muni ora. Mbok ana kekuatan. Ra iso mlebu lho. Ayo. Ayo mbok kok ya karang ya coba coba tinggoteng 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 nah we ora apa-apa dijajal sik papan diblesek ngene lho wes eh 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 coba coba ndelok kaya gorene jajal we dinggo dalange yo ana demite iki hilang sarap sawane eh kok dilungguhi lho no sing jeneng wong Jawa iki nek arep njukuk dhuwit ning sajen kae wis dilangkai kok merak-merak nyong gunen sak irak ramune ora muni ning mambu biasane ngono iki duyui ya coba nyong cacaknya ning ning kene lho ya ayo wanda nguyahin ta eh, ono mbokne lho kae. Mboten ana apa ning kok cok gojek eleh kok mboten ana Bu. Ngapunten nggih. Kurang ajar. Oke ono mbokne ra omong. Ana ibune kok. Kurang ajar kowe. Iya. Yo, anu jelek sarung jagung slendro.
sarung jagung selindru. Selindru ya, biasanya nek sing wis kulino durung iki sarung jagung pelok barang. Oh, iki selindru. Selindru ya. Lah kae sarung jagung kadung tresno. Ora apal rasa. Yo. Oke, wis ana nggo nyambut gawe. Nggih, siap. Nah, ora mung siap. Saiki apa-apa ki anggere dikono apa-apa mengi. Oke, siap. Ning ora tau terrealisasi. Iya. Ngono ya, Mak. Kata-kata siap ki ya lahir batin siap tenan. Iya. Yeah.